Fatimah arep ngeterno sekolah iku iya. Nggih Bu niki lho ajeng ngeterke larek sekolah PAUD niku Bu. Monggo niku Bu, monggo ibu-ibu. Oh, nggih monggo Lek Fatimah monggo. Lah, Lek Fatimah, lah kok mes cuantik iki kok ngeterno Dek Dava sekolah apa piye? Kok cuantik mese. Iya, ngeterno sekolah nggih. Nggih Bu niki lho ajeng ngeterke Dek Dava sekolah Bu biasa rutinitasé ibu-ibu lagi ngeterke sekolah le Bu nek enjing niki. Belah lah pengen sekolah wae kok paesane cuantike ngono kok kaya artis bela dewa wae Lek Fatimah bela marai dasare wong ayu dadi yo mais piye ngono ya tetep ayu ora ginconan nganggo klambi bolong-bolong ya tetep ayu kok wong nak ayu iku diapa-apakno iku tetep ayu kok kaya Lek Fatimah niki aku nak nyawang sampean iku seneng kok Lek Fatimah. Masa lek yo kedinesen lek Bu olehku maes nganggo iki, masaku kok yo wis biasa lek Bu aku nganggo ngene iki. Monggo Bu, monggo. Nggih, monggo Lek Fatimah nggih. La ilaha illallah. Lah iku mau Fatimah ape ngeterno sekolah anake. Lah paesane ya Allah Gusti. Lah kok polahe ngono naganane. Lah paesane nganggone ku lah kok kaya wong ape lungan aduh melencer ae. Lah ngeterno sekolah kene gagakane paesane ngono nagane. Iya cah wong engkek bojone rono ning omah lah bener paesane ngono naganane. Lah bener bojone mergawe taun-taunan ora mulih ora entuk popo. Lah pergaweane dienggo sopang sopi ngalor ngidul apa meneh iku skincare ngentekno abrakan. Lah cara aku ngene iku lho dadi bojone lah ngopo kirim kok nyah-nyoh bojo paesane ngono naganane ora ning omah. Maesi sapa ngene iku polahe paesan kok ngono naganane ya Ma Fatimah wong iku rajane kok ya lugu wong kok pas aku ku dekne iku yo elek ayu ketulung wodak wae kok ngono polahe. Bojo kok modelan kaya Fatimah le juki oleh golek bojo iku gek ben piye le bojo boros pergawean englek ngono kok ya tinggal merantau terus lah cara aku ning ora kudu